nono windonono tak antian neng bojo ing tresno kalau mongko bebasane mong katon sliramu wae aja lali pawelingku muga mangka panas janji aku kan setia satu ini nanti saelingmu nggih matur sembah nuwun Mas Kuluk wekdalipun kripik gedang kripik telo sidedang wonten warata ngaten sembah nuwun wekdalipun sembah nuwun Kang Garing kesampun kaparasuh panglipur kunjung warga agung para pemuda sepuh kang dalu menika keparang birunggan saestu lejeng birunggan sawetawis ngantos paripurna suka parisuka lumantar kula sakadang seni kerawitan ku kilo laras kaping 1 pinangka asuh panglipur kunjung sagung para tamu saha para bilenggah Agung Putri kadherekaken. Monggo Pak Di. Tak mriki. Ya. Nggih no. Dulu kula nang siji iki harus nembang. Oke. Ayo seperti apa Con derekaken monggo. Serampat dados monggo. Oh. tansah liwung hatiku rabi solali pun Singawana mawirikma Singawana niku singa barong dimangsa borong atur panjenengan monggo nggih matur nuwun kalian Mas Kulub saderengipun kula matur nuwun nggih ngaturaken sugeng dalu sugeng enggah dumateng sedaya para sesepuh bini sepuh khususipun Bapak Kades Saripit Ibu lan kanca-kanca kerawitan kukilo laras manuk sing iso nglaras laras jadi kaya ning dudu manuke Kang Harimin manuke Kang Harimin kaya nglaras sedelet ana dongeng entik nek dek biyen entik kuwi wohe tales nggih monggo bareng